aku kelingan yen tak goleren ning sagya kebak joget kok. Ih joget apa? Ngepaske irama kendang ngono lho. Lah nek yang ngene kok ngene kaya ula. Lah nggih monggo. Saanune. Rene to. Aso. Kamerane lho nang ngene. Aku nek ora digeret mah. Wong mau ora digeret kowe dhewe lho. Aku lagi ngene kok wis ngene-ngene. Ngene. Nggih, Alah. Aleman. Ini ora ngelingi dalang wis tak jotos ket mau lho iki. Amang. Jotos. Nggih, amang. Enggak. Omong apa? Aku apa? Jenenge. Oke. Ya. Catatan sak jroning ati.
yo. Ya, ya,